Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno jenengku Alicia Naura Maiza saka kelas 10 telu absen loro. Ing mriki kula badhe critake cerita Mahabharata minangka tugas basa Jawi. Awal kedadian saka ketemune antara Raja Duswanta lan Sakuntala. Raja Duswanta ngrupakne sawung raja gedhe saka kerajaan Candrawangsa karo ngrupakne keturunan saka Yayati. Dheweke rabani Sakuntala sawise pertapakane dhuwur kongkon saka Begawan konwa sing banjur duwe keturunan Sang Brata. Dheweke rabani Sakuntala sawise pertapakane dhuwur kongkon saka Begawan konwa sing banjur duwe turun Sang Barata. Jero dinasti Kuru laira Sang Pratipa sing dadi bapak saka Prabu Santanu sing dikenal dadi leluhur saka para Pandhawa lan Kurawa. Prabu Santanu dheweke ngrupake sawung raja sing paling masyhur saka garis turun Sang Kuru sing asale saka Hastinapura. Dheweke rabi karo Dewi Gangga sing dikutuk kanggo mudhun menyang bumi, ning Dewi Gangga mungkur Sang Prabu amarga dheweke wis nglanggar ujar Raden. Ning hubungan Raden saka Prabu Santanu karo Dewi Gangga kasebut wis membuahkan 7 anak. Ning kabeh anak kasebut ditenggelamkake menyang segara Gangga saka Dewi Gangga karo alasan menawa kabeh anak kasebut wis kena kutukane. Naning anak sing nomor 7 bisa diselametkake saka Prabu Santanu lan banjur diwenehi jeneng karo Dewa Brata. Sawise kedadian kasebut, akhirnya Dewi Gangga mungkur Prabu Santanu. Sawise Dewa Brata beranjak dewasa, dheweke nglakoke Supata Binsan Pratyabga utawa Supata kanggo membujang salawise lan ora arep marisi tahtah bapake. Dheweke nglakoke hal kasebut amarga ora pengen dheweke lan kabeh kemudahane ngacek karo turun saka Satyawati utawa embok tiri saka Dewa Brata. Sawise ditinggal lunga saka Dewi Gangga, akhirnya Sang Prabu dadi duda. Beberapa tahun banjur Prabu Santanu bali banjurke kuripan omah tangga karo rabani putra nelayan sing duwe jeneng Dewi Satyawati. Saka raben kasebut dikaryani loro wong anak sing diwenehi asma yaiku Citraganda lan Citrawirya. Lagekne sing Dewa Brata utawa Bisma ngongkon kanggo lunga menyang kerajaan Kasi kanggo meloni sayembara lan akhire dheweke nyenggana sayembara kasebut. Dadine dheweke kedadean bisane 3 wong putri sing duwe jeneng Ambalika, Amba lan Ambika. Sing banjur digawa mulih kanggo dirapikne karo adi-adine. Banjur Ambalika lan Ambika nikah Wicitriwirya nalika Amba tresna Bisma. Nanging Bisma gelem katresnan saka Amba amarga wis kaiket dening sumpah kang ora njaluk nikah kanggo umur. Amarga saka usaha kanggo jaga Amba saka awake kang sengaja katapul panah sing pungkasanipun nembus dada Amba. Ing pati saka Amba, Bisma ing katresnan mangerteni sing liya wektu Amba bakal dadi pangeran sing wis ciri feminim, yaiku anak Prabu Drupada jenenge yaiku Srikandi. Lan sedanipun mongko uga ing tangan Srikandi kang bantu Arjuna ing perang gedhe arep ing Kuruksetra. Citraganda donya ing umur 6 ing perang. Iku pungkasanipun digatekno dening sadulure jenenge Wicitrawirya minangka menyang dampare Prabu Santanu. Wicitrawirya piyambak uga donya ing umur 6 lan wis ora kagungan wektu kanggo njaluk nikah aken piyambak duwe keturunan. Banjur Dewi Satyawati ngirim garwa nomor kalihipun Wicitrawirya utawa Ambika lan Ambileka supaya ketemu Resi Visa amarga pantrima bakal terus upacara kanggo wong-wong sing kanggo mau njaluk keturunan. Satyawati Dewi Ambika dikirim menyang ketemu pantrima Visa ing kamar upacara. Sawise Ambika njaluk menyang kamar, weruh pasuryan saka Rihis padha supaya gedhe karo mata cahya murup. Mangkono gawe Ambika nutup mata kang ditutup mripate kabeh upacara. Bin Ambika lair karo mripat sing wuta lan anake Drestarasta. Sawise iku ngrukake kanggo ngunjungi Ambalika menyang bali upacara uga Ambika. Dening iki marang supaya dheweke mata buka supaya anake ora bakal lair lamur minangka anake saka Ambika yaiku Drestarasta. Mulane Ambilika supaya melek nganti upacara iki lewat.
Nanging sawise tersebut upacara kang dadi banget bulek amarga sarjane upacara kang durung nutup mata kang sesampunipun lair Pandhu yaiku putra Ambalika sing Rama Pandhawa lair Budhe. Godhesa rasa lair karo mripat sing wuta, mulane tatah Hastinapura diwenehi kanggo Pandhu. Banjur Pandhu nikahi Kunti. Sawise iku Pandhu nikah maneh karo Dewi Madrim. Nanging amarga kesalahan nalika mburu Pandhu, dheweke kena kutukan. Rusa pangkasipun disumpahi Pandhu sing ora bakal bisa meneh kanggo aron kabuhan sesambetan kakawinan yen uya supaya Pandhu bakal ketemu marang pati. Sawise kesatriyan kuwi buyar sinau lan menginjak umur dewasa, Dhৃতaraष्ट्ra nembakne Yudhistira Pandhawa sing pengarep dadi raja. Kebijaksanaan lan kebajikan Yudhistira ing memerintah kerajaan gawe anak-anak Dhৃtaraष्ट्ra utawa Duryodana putra penggarep dengki lan iri ati. Duryodana bersahabat karo Karna, anak Sais Kereta sing sebenarnya putra pembarep Kunti. Simbok Pandhawa sing lair sedurung putri kuwi dadi permaisuri Pandhu. Dhೃtaraष्ट्ra nduweni 100 putra sing dikenal dadi Kurawa. Lagine Pandhu nduweni 5 putra sing dikenal dadi Pandhawa. Kelima Pandhawa kuwi yaiku ana Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Raja Pandhu mati ing umur sing isih enom, pas anak-anake durung dewasa. Mulane senadyan buta, Dhৃtaraष्ट्ra diangkat dadi raja. Makili putra Pandhu, Dhৃtaraष्ट्ra ngedekne anak-anake dhewe lan Pandhawa ponakane. Dheweke dibantu Bisma, paklek tirine. Pas anak-anak kuwi wis cukup gedhe, Bisma nyerahke dekne kabeh-kabeh tumeka Mahaguru Drona kanggo diulang lan diantar ajaran macem-macem ilmu, pengetahuan lan ilmu pengajuritan sing kudu dikuasani putra-putra priyayi utawa ksatria. Ket semula karena sambiyen memusuhi Arjuna, mungsuhan karena karo Pandhawa diperuncing amarga perkesekutuannya karo Sengkuni. Kedengkian lan iri ati Kurawa adep Pandhawa makin angin. Kurawa menyungsun rencana kanggo mateni Pandhawa karo ngobong dekne kabeh urip-urip pas para sepupu dekne kabeh lagi ngangsuk ing istana lan sengaja digawe saka papan kayu. Pandhawa kedadean nyelamatke awak lan mlayu menyang alas berkat pesan Wadi Widura tumeka Yudhistira. Aduh sadurung kedadean pangobongan gedhe, kuripan sing abot sajrone mengembara ning alas gawe Pandhawa dadi kesatria-kesatria sing Kurawa uji lan kuat ngadepi saumbarang digama lan kepahitan urip. Ing mubarang dina dene kabeh krungu babagan sayembara ing dianakake karo Raja Drupada saka negeri Pancala kanggo golekne laki kanggo Dewi Draupadi, putri sing dikenal ayu, bijaksana lan budi lembut. Sayembara kuwi dianakake karo megah lan meriah. Akeh kepati-pati putra kulo saka macem-macem negeri teka kanggo ngodu ngasip. Ora siji pun saka para putra kulo sing ngabehe gagah perkasa kuwi kedadean minangka sayembara. Ora siji pun kesatria sing bisa manah sasaran arupa siji titik cilik ning ing lubeng ciut ning pusaka cakra sing terus-terusan diputer. Arjuna sing wektu kuwi menyamar dadi Brahmana maju meneng tengah gegalagang. Semula sayembara kuwi mung aweh dimeloni karo tunggalan kesatria. Nanging amarga ana kesatria sing bisa menangkane, Raja Drupada ngayo para lanang saka tunggalan liya kanggo melu. Pana Arjuna bener babagan sasaran, dheweke memenangkan sayembara lan berhak nyunduk Drupadi. Pandhawa nggawa Drupadi ngadhep Dewi Kunti. Simbok dekne kabeh padha nyunduk Drupadi. Pandhawa nggawa Drupadi ngadhep Dewi Kunti yaiku simboke dekne kabeh. Padha pitutur Dewi Kunti lan Nadar dhek kabeh kanggo sambiyen menehi adil ing samubarang perkara. Dewa Pandhawa dedekne Dewi Drupadi dadi bojo deknen kabeh bareng. Bule Pandhawa ning rai umum gawe wong tau menawa dekne kabeh isih urip. Dhৃtaraष्ट्ra memanggil dekne kabeh mulih lan gawa kerajaan dadi loro kanggo Kurawa lan Pandhawa.
Kurawa bisa Hastinapura lan Pandhawa bisa Indraprastha. Ning ngisor pemerintahan Yudhistira, Indraprastha dadi negeri sing makmur, sejahtera lan sambiyen jegake keadilan. Duryodana iri ndelok kemakmuran negeri sing diobo-obo karo Pandhawa. Dheweke menyusun rencana kanggo ngrebut Indraprastha karo nyuruh Yudhistira dolanan dadu. Ing tradisi kaum ksatria, ulem-ulem dolanan main ora aweh ditolak. Karo licik Kurawa gawe Yudhistira peksa dolanan dandu. Karo licik Kurawa gawe Yudhistira peksa dolanan dadu. Mungsuh sengkuni sing ora segan-segan dolanan nganti curang, Yudhistira ora tau bisa menang. Yudhistira kalah kanggo mempertarungake kesugihane, istanane, kerajaane, dulur-dulure, bahkan awake dhewe. Sawise kabeh wis dipertaruhake entek, Yudhistira sing ora kuasa mengendalikan awake mempertaruhkan Dewi Drupadi, bojo Pandhawa. Amarga kalah main, Yudhistira lan dulur-dulure uga Dewi Drupadi diusir saka kerajaane. Dekne kabeh digudhekake urip ngembara ning alas sajrone 12 tahun, nuli ing taun ke-13 kudu urip ing penyemaran sajrone 1 taun. Sawise urip 12 taun, urip ing Panggubawan, Pandhawa urip menyamar ning negeri Raja Wirata. Yudhistira nyamar dadi Brahmana karo jeneng Jaya utawa Kanka. Bima dadi juru mangsa lan karo jeneng Jayanta utawa Balawa utawa Walala. Arjuna dadi guru joget sing kaya wedok karo jeneng Wijaya utawa Brihanala. Nakula dadi tukang jaran karo jeneng Jayasena utawa Grantika utawa Darmagantika. Lan Sadewa dadi inggon sapi karo jeneng Jayabala utawa Tantripala utawa Aisemnemi. Lan Drupadi dadi dayang-dayang permaisuri raja karo jeneng Sairantri. Sawise 13 taun dekne kabeh retani karo kebek pangrekasan, Pandhawa ngongkon kanggo njaluk ulih kerajaan dekne kabeh. Perundingan dilakokke kanggo Kurawa kanggo mbiasake ulih Indraprastha secara tentram. Demen perundingan kuwi warung amarga Duryodana menolak kabeh syarat sing diajukake oleh Yudhistira. Banjur kepindho sigak pihak upadi goleki satu masa akeh-akehe. Raja Wirata lan Krisna dadi satu Pandhawa, lagekna Bisma, Dona, Salya memihak Kurawa. Sawise kabeh upadi goleki retan tentram wurung, perang ora bisa dihindarkake. Ing pertempuran ing Padang Kurukshetra, Arjuna susah ndelok piye sanak saudarane mati ning adepe. Arjuna pengen ora berperang, dheweke pengen bisa ndeleh senjata. Nggo mbangkitke semangat Arjuna lan ngelima dheweke arep tugaske dadi ksatria. Krisna dadi pengemudi kereta, menehi pitutur bagian tugas lan kewajiban sawang kesatrian pada celukna dharmane. Saben gunamen Witara Krisna lan Arjuna kuwi kayamot ing Bhagavatgita, pertempuran dahsyat watara Pandhawa lan Kurawa langsung sajrone 8 wasdina. Getih para agul-agul bangsa Bathara Nalesi Bumi lan Bisma, Dona, Salya, Duryodana lan pahlawan-pahlawan gedhe liyane uga balentara Kurawa musnah ning medang perang kuwi. Awastama anak Dona mbalesi kapten bapake karo mlebu menyang perkemahan Pandhawa ning wengi dina. Dheweke mateni anak-anak Drupadi lan ngobong entek kemah Pandhawa. Ing akhire Pandhawa menang. Nanging dekne kabeh marsi rada-rada lan anak-anak yatim piatu amarga kabeh balantera musnah. Aswatama upadi musnahake Pandhawa karo menehi bayi ing kandungan bojo Abimayu. Berkat kesepadan Krisna, bayi kuwi entuk dislametkake. Bayi kuwi lair lan dieter jeneng Parakesit. Sawise perang buyar, Yudhistira nglangsungno upacara Aswamedha lan dheweke dinobatkake dadi raja. Distarasa sing uwes tuwa ora entuk nglengakne anak-anak sing mati ning medang perang. Utama Duryodana mbesi Distarasta manggon bareng Yudhistira lan sampeyan dilandeni karo becik banget.
Ning babagan batene karo Bima ora entuk diendhekake. Akhire Distarasa njaluk awak kanggo lunga menyang alas lan bertapa bareng bojone, Dewi Gendari. Pada upaya dekne kabeh kanggo sambiyan bareng, Kunti nemanke Gandari lunga menyang alas ing siji kekobongan Linowe sing kedadiane ning alas dekne kabeh musna dimandang gen. Kudukan sing ing dhuwur kapten sono saudara dekne kabeh ing perang ganti ae Pandawa ora bisa tenang. Akhirnya sawise nyerahake tahta kerajaan tumeka Parikesit, putu dekne kabeh Pandawa mungkur ibu kota lan lunga mendaki gunung Himalaya. Seekor asu menyertai dekne kabeh ing dalan menyang puncak gunung Himalaya. Siji saben siji Pandawa ceblok lan dekne kabeh gege disambut Indra Hyang tunggal menang swarga. Hyang tunggal ning swarga. Ceritaku wis rampung, nyuwun pangapunten menawi wonten lepat lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.